Arek obah wegah, ra obah. Lambe cepak nang arep omah. Wis kene gelem obah ya kono yo wegah. Kerja. Ram. Arek kerja kok. Enggak bengok cangkeme kaya. Duit kok ngene. Ya ono pesugihan sing tumbale gedang goreng lu yang mangkat aku. Hah? Untuk 40.000 duitnya dikurangi. Kelompokno duitnya caranya menunggu buta. Ayam. Kesel resto munggah ngidul ngobeng duit 40.000 ya. Hah? Iki ta iki. Cek. Iya umpama bojoku gelem rene mau ya. Andun. Ora ben. Enggak. Sinten niku? Kula. Lho sinten? Andun. Monggo. Kula. Sinten? Kula nuwun. Monggo. Andun. Monggo. Oh, tidak. Kok anak suara anak rumah ke ponto. Anak wujud anak ya. Lah, wah. Andun. Monggo. Andun. Kakek nek ora bang percaya kok sapa ini. Ana wong. Lah, wah. Cepok. Enggak dikadung kendel tenan kok. Nah iki gendel nang ya. Aku nek kendel-kendeli wong. Nah ini dhewean berarti wani. Lah aja kok dhewean. Aku mendino ana katane ngene. Nenek kula. Lah ngerti. Nenek nganu. Nganone sapa? Mantan. Nganone sapa? Masalah nganu iki banyak arti. Nganone sapa nek? Aja nganu sapa. Ya wis. Tonggo ning gunung mah nemenane wong itu nganu. Ngalah. Mendengar sini. Lah iya ngono iki. Takut berandang. Heeh. Nah ini dhewe gak? Ngerti? Belas ora wedine awis. Ana boyo bareng ngerti? Yalah kok aja meneh boyo. Lah aku ya macak boyo kancane lagi dopen-dopen kadal iki. Oh iya. Ya. Macan. Yalah, blas. Wis mbok dini. Kau ah. Ya wis. Rapi ra dedek. Iki nangine gede wis iki we. Ora. Lah, Mas. Ora. Aku tuh liga gini, Bang. Liga gari liga rek. Dari anak story. Ono Jawa. Rapat ada duit liga di suara. Ya ono. Wis tamu lah teko sugati Mas ngene. Ora dolan iki gumputan ono. Iki rokok sithik. Tapi tak tinggal 2 tahun nek kerja kok ngene. Kerja wis pokoke sak titahe sak mlakune sing penting berkah. Iya, ngono iki timbange ngganggu kancane nek kerja. Ya, nah, sekan. Ora buka. Hanya 16. Sang kancane ra. Ini gegek gane, Bro. Ya tergantung. Masalah aku nak kerja nang ngono gene iki. Ya tergantung kuwi apa bergantung tenan. Alah wis di ada turun jalan ngono nak mat wae. Lah metuku. Ora
takok. Aku kakakmu. Menawa wut nek enek wong lewat kok pesen. Sak gelem piro ngono kuwi. Ya pesennya kayak gini iki. Lha sing model apa? Patul iki. Pacul bilang aku bukan bege apa? Di matuli mau deh. Lah iki paculku mbok tuku. Iya. Lah terus aku paculan apa? Tak tuku kabeh wis pokoke. Nah mbok tuku kabeh aku terus paculan apa? Gue iki. Bege ini ku pacul rek. Gue iki iso. Gak iso. Mau gue nyamikan wong teko kuwi kok. Wis ora nak gregetno tak ada notoplas gue nyamikan bodo tenan kok. Gue apa nak gue nyamin apa? Wah, iya to, Dik. Gimana tuh itu kok? Ora entuk. Dan lagi. Piro? Wes sekat itu. Seket. Iya. Oh, ini seket. Dia aku nak gelem 30 ah. Enggak wes 20. 20 piye? Selawe sore. Lu kok potong iki? Ini kok tinggal selawe ra bisa. Iku mau beli gambar iki, Mak. Ini kok selawe ra dikekno. Wes 450. Nak gelem separuh piye 30 ya. Wis separuh ae kono gue balik. Enak ini malah apik ku nak kene iso kayak konsep sing ya. Oh, berarti apik ngising ngono, Mak? Iya. Apik ngising. Lu nek ana wong teko to nang pindah ngono iki deh. Ben pelayan iki apa minat tuku ngono ditotos. Iya, bot men. Ngene maksud ra kuat ya, Dik. Lah aku marai, lah dompetku ora begowo kan? Eri ya. Hah? Iya. Doi, kok bet kayak ngene terus. Ngene ra kuat iki. Hah? Iki mana iki? Oh iya. Iya. Bocah tolongnya iki ya. Iki kok podo sing ada ora kuat kok. Jadi sobat mak. Josuwe nang parang ilmu nek akeh. Oh, Jadi. Mas. Mantep ya? Ki kabeh tak tuku tenan ki mau. Ya, sekono. Ya, sekono ya. Yo. Gobloke ngisore kene lho. Lah masak piye ki? Kok piye ngene teriak? Ini berarti. Dah, Gusti Allah. Bocah. Mbok ngomongin masak apa ta? Jangan bayi berarti kayak mutuh. Elah. Nih, iki. Nek tak boleh nang kok wis meneng tenan. Wis gak apa-apa, Jan. Aku terus dimasak terus kan. Tuh, Cek. Gak dirokok pasti. Lantai ngene kok. Elah. Iya, ngene kok isine ngene iki. Lah rokok ora sembarang rokok ya. Ini mungkin ulang. Dadi rokok. Ora dua-dua nang lone tak iso lah kon rokok. Ini mbok tuku ora kok mbok nyang tok. Tenan nak entuk mau piro. Nak gelem iki asline iki regane kan ya 70. Nak tukumu separuh mah ya 30 sik apa kok aku ora regane kedung ngene lho. 30. Belum. Man. Selawe. Setahun dari 250 tak kirim tak parakno. Akhir rapi piye. Namah di Lombok larang Brambang larang apa nyambel Lombok daring. Mangan rane doenak rane sing nyandak. Nah iya. Jane aku wis malah tambah meneh. Terus lapore undel-undelan ketek uripmu kok benang ngono. Kok ya mbayung gitu. Cek. Engko rambut itu gue susah tenan kok tak ditok ini. Oke, ada rokok nah, Mas. Iku nutut ora gelem jandel. Cet. Nah, ya. Cet gila. Coba rokok mau iki kok. Ben urip tambah mulya ya duwe rokok sama tenan iki lho. Wis kita kayak rokok kita beli rokok. Aku pakai rokok ini. Git, betul lagi. Iya. Lu gelem ae tiang kok. Iki dari tak gowo. Ojo. Iki lho. Tak gelem separuh. Yo iki rokoknya separuh wae berarti. Yo aja separuh. Yo wis ki rokok kabeh sak kowe tak beli. Tak dolanan adekku men seret-seret. Iku seneng nak wong model ngene iki deh. Oh iya. Enak-enak iki sekitar aku mati iki ora dikubur. Di museum kayak air keras. Diuyai berarti. Ngeri ini rasane kok. Nanti gede piro? Wis tak nyang iki. Langsung tak cangking. Gede piro? 30 tak dhewe. Lah nek 20 nyang no, bukan bu. Dia ditakon-takon dhewe yo nek. Lah wis 200. Kok 200 piye? Tak gawe lagi duit sebenarnya. Iya. Aku kadang ora percaya aku. Sini soalnya ora kata dhewe kerja semena-semene iki. Loh, nganggur kene ngono. Jos. Iki duit gambar apa? Kuwi biyen anu atusan ewu tak ubah ana kathok matur luntur. Walah. Layak iso ngono ruwen jermumu.
Iki kono ndek, Bang. Wis spiro-spiro wis gue ngono aku narajan kadung karo kowe. Nek aku gak kuat duwe nak loro. Lah, lha mengene demi mbokmu ora iki. Iya, SKM. Susah scam. Lah susah scam ora susah pipi. Iya. Layak rada gede kok pletik-pletik kok pedet. Tapi cekap ini. Wis gue kono. Aku gak Spiro-spiro kono. Ana aja nambah kanca serokok gue nah, suka sambel kan aku iki. cepet sih ben kuat ngene. Pas kula copot masalah iki arang kan. Kok yo Iki gimana? Kau turun. nah, kok tak digang men guling ngono. Lha iki jane apa? Iki kanggo Go apa? kayu slobokno kene. Lah dasmu celupno ngono. Yo kedetek geni ku Ya tak kira masak. kena sopan. Pas tak duiti berarti enggak sedo ini lho. Keso iki berarti. Ya sedo tak kira cuma nganu kok apa jenenge spring bed lho kayak. Kan gari. Kayak kayu ngono ta. Ini berarti. Yo nek papat. Motoran dhuwure diberongot kok besar ngono. Ya aku mau korbanke. Wes lah. Iki betul apa? Ya jane kanggo dhewe kan, nek kadung kowe iki lagi beli kan. Mesti butuh ora iki. Jane ra kate kok. Rapate ora butuh kuwi lapo. Yo gue ngebek-bek ing omah kono to ben nek sini. Gak ada terus skill. Ya piye? Iki korek blok goblok. Ngono gede iki kok. Iki korek. Kok bocah iso? Yo. Ndas nogo nyembur kapok kok. Iki kan ditutup tenan iki. Wis gowo aku ora jeneng. Aku gak kuat gue tenan. Ngomong sompo aku dhewe ra kuat soalé. Makanya ono lewat rene ri. Napa? Pak Diem. Ngomong ini ri. Dolah poi ngono ri. Boleh jama? Seru. Ngomong ini dolah poi. Yo yo ngomong seru yo. Bareng ngono ri. Anak enak dolan sama orang ngomong. Boleh nulis jenengan. Lah mah ditawake aku murah-murahan kok. Kita kurang ajar. Lha kene ra genah, itu timbang nganggur ning kene mau. Rekasane wong ngene dimodi kurang-murahan. Iya, nek menawa Kita tak tahu.